A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kangge hormat para sesepuh bini sepuh kakak sepuh ingkang dadi yang pinabeten. Para pangemban projo wonten ing tlatah Pakisan beginiipun sabar dumateng panjenenganipun sedaya para warga ning masyarakat Padukuhan Pakisan dene wonten ing adicara siang andre sonten menika wontenipun sosialisasi publika kebijakan melalui media tradisional utawi temu mitra saking DPRD Kabupaten Magelang. Inggih kangge normat panjenenganipun Bapak DPRD Kabupaten Magelang inggih Vicky Ahmad, Komisi 1 fraksi Partai Kesatuan utawi PKS fraksi Kajoran Salaman Tempuran soho Sekretaris Dewan PKS jajaran tim Kecamatan Kajoran ugi dalam sedaya anggota keluarga WSP ingkang dalam tresnani dan kata lupen katur dumateng para linmas ingkang derek mangayu bagyo wontenipun adicara wonten ing wekdal enjang sonten menika dan kata lupen ugi sedaya warga masyarakat Padukuhan Pakisan ingkang derek nyengkuyung saha derek mangayu bagyo wontenipun WSP wonten ngarsa panjenengan. Lan ugi matur suwun kelaturaken katur dumateng Nur Muhammad channel YouTuber saha Selaman TV saha Maulana Pakem ingkang langgah wonten ing tlatah Bandungan punika YouTuber wonten ing Aceh saha kang katalopen ugi matur suwun ugi katur dumateng Pandhita Audia Sound System ingkang nderekaken mangayu bagyo derek ngrejengaken wontenipun swasana ing wekdal sonten menika. Injih boten dawu malih warok-warok WSP badhe kabiyarsa wonten ngarsa panjenengan pramila sumangga katur dumateng panjenengan sanak wonten ingkang tasih pinarak wonten sanak kadang famili sumangga saged midhangetaken saha lestarenaken anggenipun pirsani WSP wonten wekdal siang punika. Derek nyuwun pangapunten ugi katur dumateng ingkang kagungan sepeda motor. Nggih, pisan malih ingkang kagungan sepeda motor wonten ngajeng panggung punika menawi boten bapak sepeda motor fiction. Nggih. Mas Timnas monggo pun tok telaraken kang kagungan sepeda motor fiction derek pun parkir wonten wingking. Boten kesupen ugi katur dumateng matur suwun ingkang derek nyengkuyung ya derek midhangetaken sedaya para pedagang ingkang sampun derek nyengkuyung ramekake wontenipun adicara WSP wekdal siang punika. Dene lumampahing adicara ingkang sepisan samangke badhe meditasi ingkang wekdal menika pun asta panjenenganipun Bapak Sudarpo saha Bapak Musiman. Pramila adicara ingkang sepisan sumangga dalem aturaken sakcekapipun katur dumateng panjenenganipun Bapak Sudarpo saha Bapak Musiman sakcekapipun. Monggo.
Ora, tak lensor wis nang guru. Wis teko. Oh iya, ke laporan kok. Allahumma sholli wa
matur suwun katur dumateng panjenenganipun Mbah Darpo ingkang derek Mangayu Bagya ngantun pun adicara WSP wonten wekdal siang angancik sonten menika. Dek Noki, tolong pit niku singkirke Dek. Pit fiction. Wah, payah gitu. Mas Sandra, dapur bari jane nang kono kuwi kok. Oh. Agak kok main sampai nama ini serobot nang kono gak boleh. Area aku buat aja tangan dulu ya.